sang Yasendra kararupa mangeses kati angin pang sempal kaprapa selo selo kaplasa satu lumayu mangungsi kakyat kat koto kang joko joko bumi latalah Tete kololudra mas patik rojo dewaku kadanging pun kakang adiku nduk cahayu arimbi wiwit mau kue kok mung tansah bebondeti astani pun kakang kue ojo kawe bingung arimbi moro kake sawangen kurang opo nggonipun kakang tansah ngayomi marang sedulur sak sedane Rama Prabu Trembaka ana ing perang pamuksa lumawan Prabu Pandhu ing Astina saka pangiraku nagara Pringgondani sawuse ana panguasanipun kakang kaya ora ana kurang sewiji apa nggonku tansah ngestokake dawuh welinge swarga Kanjeng Rama Prabu nanging kena ngopo kowe malah katon sungkawa arimbi moro kake waleo ingkang ora ana takokno ingkang ana tambu ana duh Arimbi. Iya, Yurimbi. Kaya katon suntrut guayamu larut cahyamu bindi tinggalmu. Ene ngapa lo, Yurimbi? Mbak Yaseng sumeringah. Merga sedulur ki ibarate kaya ndok sak petarangan. Nek siji susah, kabeh yo melu susah. Kowe ki mikir apa ta, Yu? Kakang Arimba ki ya wis ora kurang-kurang lho nggone ngujo Yurimbi ki kenjaluk apa to upur sing larang-larang ya wis ditukokke kenjaluk lipstik njaluk glitter nek kurang alus ya diamplas raine jan wis sak sedulur sing wedok ki ya mong kowe lho yu mbok aja susah. Kala bendono, kowe iki sing adate cerak karo Mbak Yumu Arimbi, apa ya ora ngerti sing dadi telenge ati Arimbi? Wambuh Kakang, aku ki ya bingung karo salah selagane Yurimbi. Nek bengi tak ingok kae ya ora tau turu, malah sedelo-sedelo mung dondan-dandan wae. Ketoke kok le menyesal nek raine elek. Malah aku ya tahu nemokke layang pirang-pirang ae. Layang saka sapa? Lambuh. Layang saka sapa ya? Ning genah surasane nek tak waca ki anu, kata-katane bangsane, "Oh my darling." Terus ana gambare satriya gagah pideksa ngono kae godhek wok simbar jojo. Gek ngisore terus digambari anu kaya apa? Godhong waru kaya ana panai slep. Waduh. Terus ditulisi. Nenggon tulisane ya ora genep ana tulisane S-A-Y. Sai. Sai. Ngono kuwi. Kaya ngono. Saitonira jemo. Ya tulisane sai ngono kuwi kok sajak sayang-sayangang. Popiye ngono ora ngerti aku. Waduh. Iki kepiye iki? Arimbi. Janjane kowe iki mikir apa to, Nduk Cahayu?
Dicatane kowe iki lagi nandang asmara. Banjur sapa wong lanang sing dadi memanike atimu? Aja sumelang, mengko pun Kakang kang bakal mbudidaya mreh dadi sesandinganmu. Kakang, Kakang. Blak-blakan wae ya, Kakang. Nalika semono aku nedeng ngelang ana sak ndhuure negara Eka Cakra. Nalika iku negara lagi nandang pepeteng ya merga Ratu Buta sing jeneng Prabu Baka. Karemenane mangsa daging menungsa saben dina kawulane dipangan Baka siji. Nganti kawulane meh entek, Kakang. Jebul lekase Prabu Baka mau dipungkasi dening satriya pinunjuling jagat ingkang dadi utusane ngadil. Aku nekseni dhewe. Tandange satriya kuwi nggone mbelani adil lan bebener. Ngudhokake jiwa ragane kanggo tetombok mulyaning negara Eka Cakra lan tetulung marang kasangsayaning para kawula. Wusanane Prabu Baka sirna dening satriya mau, satemah Eka Cakra bisa merdika saka cengkremane Ratu Angkara Murka. Batobat, Kakang. Bareng aku weruh tumandange satriya mau. Waduh, aku keciret rasane ngrasa tresna marang satriya iku, Kakang. Arimbi. Aja dikalang-kalang banjur satriya kuwi mau jenenge sapa, Kakang? Yen aku matur, apa Kakang Arimbi ora duka? Ora gage matura. Sapa satriya kuwi? Mengko aku sing ngripe, Kakang. Satriya kuwi kekasih Raden Bratasena. Waladalah Bratasena. Bareng kowe ngucap Raden Bratasena aku banjur gawang-gawang kelingan nalika sedane Kanjeng Rama Prabu. Sedane Rama Prabu Trembaka ya merga saka nistane Patra Prabu Pandhu Dewanata ingkang ora weruh marang lelabuhan. Kula yen nganti kowe deku-deku kowe nyeti marang Bratasena menungsa turase Prabu Pandhu Dewanata, aku ingkang ora entuk. Aku ora sarujuk. Aku ingkang sedya memalangi sedyamu. Wanodya ayutama ngambararum. Ngambararum sangku suma. Lelewane milangoni. Yen ngandika esmunya geget lati. Batobat, Kakang Prabu, engkang tak impi-impi kuwi supaya Kakang Prabu bisa ngewangi lan jangkung apa kang dadi gegayuanku suwita marang Raden Bratasena. Parandene kowe malah memalangi sediaku, Kakang. Wis dadi upayaku, aku tumitah dadi putrane Rama Prabu Trembaka, kudu bisa males wirangu dituwuh marang sedane. Aku kudu bisa pikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Mula yen nganti kowe deku-deku ana ngarepe anak mungsuh, alu wong aku ilang-ilangan dok siji. Ya ampun, jagat-jagat. Titani wae, Kakang. Yen pancen Kakang Prabu ora sarujuk, mung pengestune Kakang Prabu wae sing tak suwun. Aku tak mbudidaya dhewe.
aku bakal suwito marang Raden Bratasena, Kakang. Ketika semuanya terasa break begitu abot ini. Wah, Jan, kok coba untuk tetap rapopo. Bocah wadon kok nek duwe kekareban kaya gunung wajo. Wis tak endake ya tetep wangkot wangkal tur ngeyel. Waduh, piye ya, Kang? Kok malah kaya ngene iki, waduh. Yurimbi minggat. Aku gak ra duwe kanca iki, Kang. Wis tututono. Yen kena pripien, yen ora kena mongso borong. Yeh, pengestu muwe tak jaluk ya, Kang. Buru sengit marang turase tuwok suwargo Prabu Pandu. Nanging nadian kepiye wae, atiku wis kadung kejiret dening rasa-rasaning rasa katresnan marang Raden Bratasena. Awan bengi sing tansah gumawang ana netra ya citrane memani ing atiku. Iya, yen pancen Kakang Prabu ora gelem ngewangi Mbudidaya, bakal tak goleki dhewe. Raden, Raden, Raden Bratasena, paduka wonten pundi, Raden? Dewi Arimbi denyo gandrung-gandrung kalian Raden Bratasena. Persasat kaya kunjono popo, kunjono wah utawi edan, popo tegese loro alias loro edan. Kedanan dateng memani ing ati. Kocap lengno kawuwuso genti kang kacarito ingkang mapan wonten ing wana Marta nanggih panenggak Pandhawa Raden Bratasena. Denyo babat Wanawarta nalika semanten kadenangan dening Patih Sapu Jagat. Thank you.
belah iblis podo cek-cekan. Pawongan, kowe sapa wani gawe rusak? Wah, aku Protoseno. Iki ana wujute regembeng-regembeng. Tak wis padake sok katon sok ilang. Sopo kowe? Suarane kaya buta. Yah, pancen aku buta. Jenengku Patih Sapu Jagat lan ngerti yo. Wit-witan lan watu-watu sing mbok rusak kuwi sejatine baluwerti lan wewangunan pepasrening praja sing mbok anggap alas. Nanging iki sejatine negara kajiman ya papan dunungku. Mula gandeng kowe wis wani gawe rusak. Manuto tak bondo tanganmu, tak kerincung sikilmu, tak aturake ngersane ratu gustiku. Bah, malah kowe wae omongo karo ratu gustimu. Yen aku bebodrono kene, bakal tak gumukti aku sak sedulur. Lan dimen dinggo mapan para kawula kang durung padha duwe papan dunung. Wah, kakean wuwus. Monggo tak sembadani buti tak lampungi maju dupak mencelat ikamu. Iblis laknat podo cek-cekan. Jebul pawongan sing aku Protoseno iki tandange ora bisa disangga enteng. Iya. Nang aja kirang-kirang gemuyu. Tak tamamnane Jala Sutra tampar kencana dadi bandan kowe. Thank you.
ana dayane ngopo. Aku ra iso mubah musih. Ah, kene rasa piro? Sambato kowe. Ketaman pusakaku Jala Sutra tampar kencana. Kowe ra iso bangga kowe Bratasena. Nganti obosok ning kene kowe. Aturke Ratu Gustiku dimensi nuwun Prabu Yudhistira dhewe kang midana kowe. Bahlan musik aku ra iso nglawat. Wah, iki dayane apa? Ah, Prabu Kunti Wijakangka kakangku, aku kasangsaya, aku tulungana. Ah, Permadi, aku susulen, aku tulungana. Wonten pundi to Raden? Raden, Raden Bratasena. Wah, Wijakangka. Permadi aku tulungana. Bat. Iki kok ana swara gereng-gereng. Hayo dong apa? Kok ana gereng-gereng iki dong apa hayo? Wah, ya ampun ning alas ngene iki lho ana gereng-gereng. Mongko saja iki ana wong kok nantang sangsaya. Wah, waduh, kok to? Aku kaya ora pangling suarane iki. Nanging wong e ora cetha. Iki kaya ketutup pedhot. Engko dhisik ta. Iki sapa? Aham. Lah kok gereng-gereng kaya sambat. Sinten nggih? Mbah jebul ngarep ku ana pawongan. Kowe sapa? Pak, yen iso aku tulungana. Aku iki Dewi Arimbi. Panjenengan sapa to? Ngaku wa. Mbah, aku Bratasena. Sinten Raden? Sinten? Aku Bratasena. Wala Mas Sena to. Fetopat. Wonten mriki. Duh, senenge atiku. Nanging lajeng paduka menika kenging menapa to? Raden. Paduka ampun sakit lho. Mengke nek paduka sakit kula nggih sakit. Mbah aku iki kena dayane opo? Aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso nglawat, mula yen pancen iso aku tulungana. Malah aku prasopo. Sopo wae iso nulungi aku yen sipating priya bakal tak aku sedulur Sinarawati, yen wadon bakal tak wengku garwa. Wow! Bat Raden. Paduka sampun prasapa bilih nadyan wujuding wanita
yen saged nulungi badhe dipun wengku garwa, nggih ta? Menapa menika saestu ta, Raden? Iya tenan. Kuwi wis dadi sumpahku. Upami kula ingkang saged caos pitulungan dos pundi? Upama kowe iso nulungi mesti bakal tak wengku garwa. Ya ngalah. Ngimpi apa to aku? Yen ngaten sih, kula tulungi Raden, kula tulungi. Rimbi tak weruh. Bah, jebul rupamu kaya wewe wanggilane. Ya ampun, Raden. Raden kula apa iki ninggal Raden. Wah, Raden. Datang kula Raden ampun mlajar Raden. Anakku ngger punto lan permadi. Kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta. Nanging aku antuk sasmita yang moho agung. Menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku Pandhawa. Nanging seranane ing lair angudi kardi ing batin angesti marang yang moho kawoso. Kulup Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah limo manunggalo dadi siji kaya dene driji limo yen gegem santoso yen megar merdika kulup. Nuninggih ngestokaken dawuh ibu. Inggih dateng sendiko Kanjeng Ibu. Wah, Kunti Babu. Kunti Babu. Aku tulung ana. Aku diuyak wewe Kunti Babu. Thank you.
Ger. Kena ngopo kok melayu-melayu. Mongko maune kowe wis ngelekasi babat Wonomarto. Wah iya. Maune aku lagi babat. Aku ngrubuhke kayu-kayu lan dongkeli watu-watu. Nanging aku kaya dene dayane pangabaran. Ora iso obah, ora iso nglawat. Banjur aku prasopo. Sopo wae sing iso nulungi yen sipat priya bakal tak aku sedulur. Yen wadon bakal tak wengku garwa. Usono aku ditulungi wong wadon. Ngakune jenenge Dewi Arimbi. Nanging jebul. Wujute kaya wewe ngilani. Wah. Kunti babu. Aku tulungono babu kunti. Aku dioyak-oyak karo Arimbi. Ning kowe wis prasopo tenan kaya ngono kuwi. Iya, aku wis janji. Yen sing nulungi wong wadon bakal tak pek bojo. Raden, kula aturi kendel Raden. Wah, kae wewene teko. Aku gila tenan. Majaning noto pringgondani Prabu Trembaka kang wis murut kasedan jati Arimbi. Noningge kasinggian. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk. Iya Arimbi, wis tak tampa. Anak kolanang Bratasena wis matur. Lan aku nedha nrimo marang sira kang wis nulungi wilujenge anakku. Nanging sangku sumot dhewe. Wes Arimbi, aku wes ngerti kabeh. Nanging aku tak takon lan nanting. Sepiro anteping tekadmu. Sepiro jeruning lan bobote rasa tresnamu marang anakku Bratasena. Duh Sang Ratu Jimat. Kulo sampun prasetyo. Anggen kulo kepengen suwito dateng Raden Bratasena menika. Mboten namung gegaran anggen kula caos pitulungan. Nanging kula andemi kanthi anteping manah kula. Wiwit bidal saking Pringgondani, sampun kula udhakaken pejah gesang kula namung kangge lelados dhateng Raden Bratasena. Malah kula sampun prasopo tresna suci kula kangge Raden Bratasena. Tulus lair batos jana loka prapteng delan jagat. Jebul ayumu ora mung lair nanging batinmu go ayu. Eling-eling Sang Ratu Jimat Dewi Kunti yo Dewi Prita. Tuhu putri luhur, dasare rungu nate den welek ngelmu dening Resi Druwasa. Milogya sedhakep saluku juga. Ngesti marang Gusti, ketrimah panuwunira, kayana cahya sumorot mijil saking anggane nempuh dateng Dewi Arimbi. Sakala kaya rinuwat mala trimalane. Engkang nalika semanten wanita apais raseksi jelek Dewi Arimbi pasuryane kawis tinggal sulestya ing warni. Thank you.
Mugo soko gedening tekad mulan jroning tresnamu tak sesuwun ngersaning Gusti. Temah saiki sira wis ora wujud raseksi nanging sira saiki tuhu wanita sulistya ing warni. Duh Sang Ratu jimatku sumaning Dewi. Saestu ngaturaken gunging panuwun lan keparenga kula ngaturi paduka kanthi sesebutan Ibu. Iyo tak paringake arimbi Ibu. Ibu, menika lak Dewi Arimbi kala wau to Ibu? Iya Permadi. Dewi Arimbi sing mau buta niku to Ibu? Iya. Ayo tenang. Saestu dipun tepangaken kula pun Permadi. Inggih kula pun Arimbi. Ibu, Kang Mas Bratasena yen boten purun, Dewi Arimbi menika mbok inggih kalih kula mawon. Kula purun kok, Bu. Permadi kowe kok kaya ngono. Permadi. Kowe aja ngawur. Arimbi kuwi jatahe kakangmu. Jatahe Sena. Naskahe ngono. Karone Permadi, kowe garwane wis akeh eling. Sopo-sopo kok arep tok pek to Permadi? Aku malah durung nate sarawung wanita. Kowe kuwi malah akeh to Permadi. Nanging rasah nanging-nanging. Ora nganggo nanging Permadi. Kakangmu Bratasena mau ning ndi? Tulung golek ana konsowan mrene ya Permadi nggih ngestokaken dawuh. Bratasena. Halo. Kakang Bratasena. Ora ana. Kang Mas Bratasena. Weluh kok malah ndelik wonten blumbang to Kakang? Mbak, aku wedi karo wewe kae mau. Nanging Kakang Mas dipun timbali Kanjeng Ibu. Wah, aku gila. Aku gila weruh wewe. Nanging Arimbi menika sampun dados ayu sanget lho Kakang. Ayu piye? Buta ki ya buta. Aku wegah. Yen Kakang Mas cetha mboten purun kangge kula mawon nggih. Nek kowe gelempeken, peken wae. Ah, tenane. Mangke getun lho Kakang Mas. Lan ingkang baku paduka Kakang Mas. Paduka Kakang Mas dipun timbali Bu. Mangke yen boten kersosowan mindak malah nampi duka saking Ibu. Wah, yo tak sowan. Nalika kowe njaluk tulung Arimbi maut, janjimu apa? Wah, aku sumpah nek Arimbi iso nulungi bakal tak pek bojo. Bareng Arimbi wis nulungi kok kowe lincat ing janji. Panane aku lincat ing janji mergo Arimbi wujute buta kaya wewe. Sena,
kowe nate nampa pangandikan saka eyangmu Sabto Arga apa? Satriya kuwi kudu piye? Satriya kuwi kudu netepi marang Budi Pawaleksana. Satriya kuwi yen duwe sesanggeman lan duwe prasetya. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nalika ngarep kowe wis saguh arep mengku karo Arimbi. Nanging kena ngopo kowe cidra ing Ubaya? Kena ngopo kowe lincating janji? Seno, apa ya kaya ngono jejering Satriya Tama? Apa ya kaya ngono wulangane eyangmu Begawan Abiyasa? Yen ngono, tetelen wae jiwa kasatrianmu. Yen kowe wani lincating janji, aja ngaku anak panduk Bayo wis aku gelem. Ayu, kowe sapa? Inggih, kula pun Arimbi Raden. Kowe Arimbi mau kae? Inggih Raden. Wah Arimbi, we bojoku Arimbi. Oh, Arimbi. Sing tak tompo adhiku Arimbi saiki wis kelakon suwita karo Bratasena. Tegese Arimbi malah dadi bojone tedhak turase Prabu Pandhu kang tegese dadi satruku. Oh lah dalah. Mongko durung lega rasane atiku yen to aku durung kelakon males wirang udi tuwuh sedane Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Di Bratasena ing kene margane antakanmu. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Apa yen kowe kelakon rabeni adhiku Arimbi kinjur mung tekan semene. Aku ora ngakoni yen kowe adhiku ipe. Mbah karepmu piye Arimba? Aku nedya males wirangu dituwuh sedane Sudarmaku kang nalika semono. Kowe sedha siya dening bapakmu Prabu Pandhu. Mula anak-anake bakal tak katutke dosane. Klebu kowe Bratasena. Ayo, manuto, dina iki tak untapke nyawamu.
Wanin pancen kue ngajapatiku ayo tak ladeni. Ah, kagulung kokop getihmu. Wujudnya wanita ayu wanuh wani nyeraki aku wani menggak nggonku bondo yudha kowe sapa Kakang Prabu menapa paduka menika pangling kalian kula monggo kula aturi mas paosaken kula mawi permono jati Kakang Prabu ora kosek kowe kok nyebut aku Kakang Prabu kowe sapa Inggih, nalika semanten kula menika wujud raseksi nanging inggih labet saking tulusing tresna kula kalian Raden Bratasena nuli kula dipun sabda kalian Dewi Kunti lajeng wujud ngaten menika kula menika ingkang rayipun Arimbi Kakang Prabu adikku Arimbi oh adikku Kamana jebul kowe adikku sing tak tresnani Arimbi. Wah, jebul nganti tekan semono gedene katresnanmu marang Bratasena. Nyatane kowe saiki malah dadi wanita sulistya. Kang mangkono,
saiki aku sarujuk lan mengestuni gonmu bebrayan karo Bratasena. Nanging sing kudu kowe ngerti, tata gelar aku iki bondo yudha karo Bratasena. Nanging sejatine pun kakang mung nodi sepira to kasantosaning Bratasena. Aja nganti adiku diwengku dening wong lanang sing meringkus. Nanging aku wis mbuktekke dhewe yen to Bratasena nyata bisa dadi pengayomu, Arimbi. Matur nuwun sanget Kakang Prabu, iya. Malah kepara saka banget tresnaku marang adiku wadon. Lan tak nggo mbuktekke katresnanku marang Arimbi. Nyawaku bakal tak udhokke karo rahayumu bebrayan lawan Bratasena, Kakang Prabu. Boten mai ben dateng katresnan paduka kangge ingkang rayipun Arimbi. Nanging sampun ngantos ngendika ingkang kados mekaten. Malah saking kekajengan kula wontenipun kula bebrayan kalian Raden Bratasena menika saged dados sarana manunggaling pringgondane kalian tedhak turasipun sinuwun Prabu Pandhu Kakang. Ora-ora Rimbi, lelakone pancen kudu mangkene. Nyawane pun kakang kudu tak nggo tombok kamuktene adhiku Arimbi. Sampun ngendika kados mekaten Kakang Prabu. Ora, malah kowe saiki baliyo. Kowe baliyo ngadep karo bojomu. Kowe omong wae Bratasena nggone bondo yudha karo aku supaya nggawa tunggak ing wit aren tumuli kon nyabetke marang awakku jalaran kuwi sing bisa dadi dalane patiku Arimbi Kakang Prabu. Kakang Prabu Arimbo, kula mboten saged nglampahi Kakang Prabu. Kula nabung kepengin gesang ingkang samat sinamaden. Guyub rukun antawisipun paduka lan keluarga para Pandhawa Kakang. Arimbi, ora usah nangis. Kowe ora usah nangis ya Arimbi. Mangkato. Yen kowe ora gelem mangkat malah ora bakal tak cabarke nggonmu bebrayan. Kula mboten saged ngelampahi Kakang Prabu. Wah, kowe ora gelem mangkat malah tak getak kowe. Kakang Prabu, mangkat. Mangkat to saiki. Apa to ora? Mangkat, wah. Aduh, adikku Arimbi. Thank you.
Prabu. Paduka mentolo nilaring Kang Rayi. Oh adikku sing banget tak tresnani arimbi. Kowe aja nangis. Kowe aja sedih. Pancen kudu mengkene lelakone. Nyawaku tak utukke kanggo muktine adikku arimbi. Rahayu urip bebarengan kelawan garwamu Bratasena ya adikku arimbi. Kakang! Nanging kudu dipupus yen nelakone pancen kudu mangkono. Nanging Arimbi pun ibu nedha nrimo lan bombong dene nganti tekan semono anteping tekadmu lan semono nggonmu ngandemi ing kasetyan. Kang mangkono Arimbi, muga lestari sira bebrayan kelawan Bratasena lan pantes tinulodo lamun Dewi Arimbi nuhoni dadi ibu sejati. Oh.